Jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Apik gamelane. Anak Anung Anundita sira kulup kang wis sowan Seta padha raharja sowan munggir. Inggih mundi berkah pangestu paduka Sang Rama Dewaji lulus raharja sowan kula sungkem kula mugia kunjuk sahandaping pepadane Kanjeng Rama Dewaji ya tak tampa gawe gedhening atiku pangestuku tampanana ngger Seta. Dur inggih pangestu paduka Dewaji kula pundi dadosa jimat paripih Seta kula wonten dawuh kuwi ning mburimu sing mok kanthi sowan ing ngarsaku manungsa tanpa duga kuwi sapa Seta sowan ing ngarsane ratu ora gelem ndodhok sandang panganggone kaya wong alasan klambine ora mbejaji ngadhep ratu Gung Binetara sapa kuwi Seta? Inggih Kanjeng Rama Dewaji lare munika calon jago saking kasepuhan ingkang badhe ngembari kridanipun Paman Raja Mula. Weh ladalah jagat Dewa Bathara. Gus kowe kuwi sapa lan ngendi dangkamu? Wah jenengku Bilawa enek sing ngarani aku Balawa ya iki aku wujuding Bambang Balawa gedhe dhuwur tur bagus pideksa ora isin kowe dipoyaki nayaka sakmene kae ora isin kowe diguyu karo wargaku lan rakyat kowe ora wis kulino dadi wong elek. Awuh Sang Rama Dewaji jago wirata iriden ing blabar gawat jangan cinencang ngestakaken dawuh. Oh tresang kapirangmu oh
Masunya pratangga winduyat amun-amun lir gumampang maletik mancolot Rumakeca lan Rajamala dina iki ing Blabar Kawat Janget Cinencang bakal ditentokke sapa sing luwih pantes ngratoni Wirata Ki Caka apa Durgandana Kakang Kincaka aja mung sumelag aku wis bisa nanding sepira bobot tantinge wong Wirata yen perlu Matswapati dhewe aku ora wedi Kakang Kincaka bagus Rajamala pancen adon-adon iki yektine cara alus kanggo njungkeng kawibawane Matswapati Seta iki inggih kula Seta mosok pun pangling wong lagi pedhok sang kotak kowe ora sampe lucu 5 menit nanggap jaranan menika sanes damel lelucon menika adon jago ya bagus yen kowe ngerti papan lan panggonanmu endi jago saka kasepuan kabeh kawula Wirata wis ngumpul ing alun-alun BTN Rejamulya aja ndedha wanci Seta inggih paman menika lare ingkang wonten wingking kula menika jago kasepuan lare saking pejagalan naminipun nggih menika Jagal Bilawa kowe ladalah wah bocah kaya ngono mbok dadekne jago bagus ora endhek ireng metekel gondrong gilani kon maju gudele pisan aku ora wedi ora ana bawa Seta tetandingan iki aja nganti muspra kersanipun kudu enek totoane menika dadi judi ya online mboten ora iki ora judi utawa totoan nganggo duit aku njaluk totoan yen to jago kasepuan menang negaraku kukupen ning yen ana ing iki jagoku menang aku minggat saka negara Wirata piye to sampeyan ngantuk pripun yen menang niku ngukupi Wirata lah ya maksudku ngono yen aku menang jagoku menang negara Wirata tak kukupi kuwi jenenge totoan bur manuk mudeng kowe oh dados menika bur manuk ya piye Bilawa wah waniya totoane bur manuk yen sampe jagone Paman Kincaka menang aku lek dadi kere yo ben kudune kowe iki ngerti aku sing mbok dadekne jago totoane nyawaku malah kowe kepenak ngono karepmu piye kowe anak ratu aja jireh wedi getih kowe yen wani-wani yen ora-ora terus wani ya inggih paman kula sembadani bagus aja kesuwen jagone lebokne Blabar Kawat Janget Cinencang dina iki adon-adon kawiwitan oh.
Bilawa. Wah, apa? Wis mbok pikir enggak to. Yo! Hei, Bilawa. Kowe iki mung bocah pejagalan. Kowe yen kena tak elekke. Aku dina iki arep njongkeng kawibawane Kakang Durgandana. Mula iki timbangane kowe engko mati. Kowe tak eman, Balawa. Kowe tak eman yen to aku karo kakangku wis manguasani negara Wirata. Kowe njaluk pangkat apa? Tak turuti. Eman-eman gagahmu kowe. Tak nego sik kowe. Tak nego tanggapanmu pira? Yen cocok budal. Ora cocok panggah budal. Ora usah langapan pocapmu. Kowe njaluk apa muni tak turuti. Emas picis Raja Brana, kowe njaluk bojo sing ayu, paribasane tak turuti, Balawa. Ning kowe gaya-gaya kalah. Piye, Balawa? Kowe njaluk apa? Aku njaluk iwak ati. Hah? Iwak ati. Mong iwak ati kecil tak tukokke jalukmu pirang truk. Sing tak jaluk dudu atine sapa-sapa kejaba atimu dhe bangsat elek. Ora kena deman kowe. Tanganku ndarat penerdiadam ra rubuh, hancur nyawamu. Stop!
Hopper.